leres. Wis 3 lagu lho. Ora josjis kok. Wah, luar biasa. Kali munggah langsung 3 lagu. Biasanya saya separo izin Pak D pipis. Iki mergo arep pindah dadi diplek karo kanca-kanca. Mu tak tagihke kok kursak lagu. Heeh. Bahasane telu. Arep papat ya ora oleh melas karo kowe, Mbak. Ben ambekan riyen. Nggih, Pak nggih. Mangke bar niki Jaruk. kula sak lagu, Mbak Erika sak lagu, terus diambar meneh 3 lagu. Siap komandan. Hey! Hey! Sademo.
Nyambut gawe kok rasane penak ya jenengan. Kepenak Pak Di. Kanca-kanca ya sumanggem kabeh. Tak-tak player ya gagah ya iringane ya apik. Mau ugi wonten sing nyuwun info live streamingnya apa? Dan bagus. Live streamingnya niki wonten Den Bagus official. Bener. YouTube toh Pak Di. Aku ora muni official karang ya ompong. Official gitu. Den Bagus. Bagus tulisannya Den Bagus. Ya toh Mas? Ya bener. Monggo penlajengaken Pak Di. Iki ambar wis ngasuh urung? Siap apa urung? Yakin? Aku